putri, udel mengisor tumut kakung. Dadi ngeten kula. Nang tengah-tengah Nggih. Edian. Enggak boleh. Ngeten iki nggih. Nggo sarana golek pangan. Nggih. Niki Kula niku duwe anak mawon jilbaban kados jenengan. Tak taboki kok. Pripun to jenengan niku perintah agama lho, menutup aurat lho. Lah kok malah ora oleh jenengan niku pripun? Piye to ki? Aku ki duwe anak kok jilbaban kaya kowe. Alah tak taboki. Lho piye to? Stres ketok wong iki. Lho kok stres piye to? Lah anak jilbaban kok ora oleh lho. Lah anakku lanang kok. Oh, koclok ya nih. Lanang kok kon jilbaban ajak do malaikat napa to? Lah kula niki nggih jilbaban. Agek teko unuk-unuk santri do bengok-bengok. Teror pocong. Wong edan ya. Dalemipun pundi, Nduk? Kula Sima Kendal Ngawi. Cedak nggone dalang alek. Lho, rane yo gendakane kok yo. Rumangsaku kok ana bule. Ya wis dilerek. Ingkang angka kalih sinten asmanipun, Nduk? Sugeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu. Derek Tepang Badiwano kula Niken Diayu Pratiwi. Niken Diayu Pratiwi. Pi dalemipun saking? Kula saking Paron Ngawi. Se kuliah napa pun duwe bojo? Tesih pun rampung. Pun rampung. Nglanjutke teng pundi? Lah nggih teng pundi? Maksudnya nglanjutke leh napa pawiyatan leh kuliah. Nggih, sampun rampung sedaya alhamdulillah. S1, S2? S2. S2. Alhamdulillah. Ngene iki lho. Ora kaya kowe. Ora kaya adimu. Lho, lulus SD kok meteng ngono. Oh, tanake sing ngajari kula. Kok edan. Kula nggih S2 lho. S2? Nggih. Pak Sarja S2 kula Pak, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi sarjana terus S2 ngono. SD SMP. Walah, ya ampun. Aku arep munggah SMA anu kok apa tawan nyolong wedhus mangkan di penjara. Nggih. Ada ketek sak lajengipun Nduk Nur Hayati. Menika saking Laladan Ngawi. Mbak Menik kulino dimangsa sinten kersa monggo. Sakniki pun dadi rondo. Inggih menika dalemipun inggih menika wau nggandu ya, Nduk. Nggih, nggandu Laladan Magetan. Terus Bu Yatmi, Bu Alek ingkang pengkasan inggih menika wau panjenenganipun Ibu Bintari. Ibu Bintari. Elok nganggo banget, Nduk. Ya. Ngene iki janji mayang ya ngene iki sesuk ngonang cetha ya wis ngene iki wae. Weh, ngono iya. Kok sesuk bablas ana candi cetha Nduk. Weh, ngono. Matur suwun nganggo banget ya. Ayo bintang tamune diunggahke dhisik. Weh, ngono. Ben rada gayeng ya. Malik Slendro ya. Malik Slendro ya serampatke cayu to. Iya, iya. Yo, kom bedenge sudah.